Bocahe leren gawe dalan guys lho. Dalan motor. Kokono kae. Iki leren mangan cati iki lho. Bersama Mas Tro. Oh. Ini proses pembuatan jalan. Jalan, geng. Jalan, geng. Oh, polanya ngono kuwi lho. Yo ngene iki prosese. Bar ngene terus diobongi lahane lho, terus diciri lho. Kurang penak piye jajal. Oh. Oh, pancat-pancat ngono lho, guys. Modele kaya wong muring-muring ngono. Iki tempat mutere nek kene iki. Dadine ora usah ngusungi. Iki ana sing nyenil ning dhuwur iki sisa, guys, ora ngepeki maksudnya. Oh, sampai rewono dek gawe terus lho. Ngono kuwi modele kaya wong bal-balan tapi dhewean lho. Oh. Mancati lho. Loh. Katanya supirnya rawani, guys. Rawani supir bento. Oh. Kondisinya diangsaki wong, guys, kok diklontongi wong. Angger wit jagung loro iki didel sitok. Sak minggu kas wonge budal omahku tapi bingung. Bodoh deh. Guys, klontongi wong. War kabeh. Wis ono gak wis Pak De? Wis. Berek di sana. Karena ngombe. Arah rokok ya diremang. Ndak. Ini gelasnya. Langsung longgo mawon Alah. jenengan. Sampai matain wong. Rupanya galonan kok. Ngombe, guys. Iya. Sager. Gimana sampai ngombe banyu putih Pak De? Ngombe es terus. Yo sing ngenteni kok. Aku ora sampe ngombe es pisan nek. Alah iki panase ngene yo. Tobat. Kula sing glintang, guys, saking akeh jagungku. Tobat glintang. Berewoke kene kok lho. Alah. Iki ana seman roti. Oh, sik wae yo, Pak. Ini arep pup Mbadake sapa Pak De? Wong turu kono lho. karo antar untuk kene. Tidur bagaikan di Springbed iki. Hotel bintang 5. Kejeburan. Yaitu suket hiburan. Kasure suket jeburan. Enak untuk buat tidur-tiduran. Apalagi ada seorang biduan. Kowe pengen dapat.
Iki marah sampai kalong Pak De anget Pak De. Apa? Kopi. Cek no. Ngisik ki anget ki malan, Cak. Nanti sing gelas iki aneh. Kopi guys. Ayo Pak De. Kopi didol dek no. Kowa itu mang. Ora iki ora, iki ora apa iki? Kopi guys, peki wae. Karinge kuwi. Dulu enak terus. Wis segere. Beh. Nek pedali. Hmm. Ora Pak. Wah ya kuno. Seger, geng. Pahit Pak De. Nah, iya. Pahit Pak De. Diudek brengose, guys. Pahit. Pahit. Kau ini motor. Ndak kena Masa kolesterol. iya, Krismen Apa? montor. Anakku ndak ora. Seger guys. Pahit. Unine iya tapi. Kopi ngopek berarti seneng lu pergi Pak De. Alah. Aku seneng manis-manis. Kena manis-manis. Wong ku seneng pahit-pahit tok. Iya unine. Nek klegenan ya ora enak. Nek klegenan Ayo, Kang. Pak. Maksudnya kene anak wis legi nu dadi luwegenen ya. Nek adem. Memang ben. Dulu. Apa? Idule delem. Wuh. Maju. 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 Ora krungu Arwanto. Maju. Rano ya beran. Ram lah. Iki banyune, guys. Cuman ngene kene rong mbok saki. Banyune ra kanggo blas. Gale bro. Tuh. Iya kok unine. Itu tak boleh rano. Nek mau ning kene mbok ning. Ngalah iki lho mosok tak saiki. Enggak iya. Apa? Ora. Enggak mau ning kene mbok ning kene kok. Ya, aku sing nganggo, tapi ndi parake? Biru lah. Kuning. Terus kuning itu. Nah, yang penting ngono gak wis le. Oh, lah ya anakku nang guru mbek darah kok. Mungkin ora kudu menang. Rano. Sono ya lho Korea. Iki bontote guys lho. Bontote iki kali lho. Terapi.